Petik seri angling Dharma. Luar biasa loh Ken Wiken. Iki kan catetane. Mun catetane ning ngarep kene TV-ne. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Ken. Kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. Nggih lho, Pak. Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok iki rong tau krungu. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang ya ta? Heeh. Lho nanang delokon, dhek mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang mergo picek. Lho niku. PC audio nggih iki. PC audio apa? Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. Sampean dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus. Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku akan dibelakan kan aku ndak aneh-aneh. Lambemu. Wis ndak neko-neko. Wajibe dadi murid ora kena pijar pamit Coba yen lara. lara tenan kudu ora kena pijar pamit wajibe dadi murid ya ora kena pijar pamit kejaba yen lara tenan ora lara jo etok-etokan ya tegese dadi murid iki kudu temenanan nek ora lara tenan aja nganti pamit mergo iso ketinggalan pelajaran ya Gong. Heeh. Ya kudu kaya ngono. Heeh, ya. Yo. Iki pokoke intine iki bengi amake dhewe matur sembah nuwun dipercaya kelawan Bapak Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru datan ngantun para wali murid komite dan para siswa-siswi sing ana kene sembah nuwun semaksimal mungkin Petruk anggonipun sowan ngabiyantara sagaduhing tenaga sekadaring lampah ngremenaken ingkang samya hampir sani dalu menika mugi dados berkah tumraping kula saha panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin, Tru. Heeh, ya. Iki genduk Niken Salindri kon nembang sik sing klasik. Sing klasik ya maula ora sempat.
ora sempat nembang sing klasik ya mergo grudak-gruduk wanci limbukan lah wanci goro-goro ki raga rasa Gong manja ya iki matur nuwun karo sing pareng rawuh uga adik-adikku ya anak-anakku Mas Agung Sudarwanto Gus Fafa ora keliru Rangga Wisesa ya do kepareng wungon terus anak-anakku pedalangan ana ing Kabupaten Nganjuk mbok menawa rawuh mbok menawa do mirsani ayo do guyub rukun nek pancen pake kuwi mayang ning Nganjuk ayo disengkuyung ayo bareng-bareng do ting glajik utawa do lenggah ana ing panggung lak melu bungah melu seneng kok kapan-kapan awake dhewe nek bocah-bocah kene do mayang awake dhewe nyusul ya ya wis pokoke percaya rezeki enek sing ngatur rezeki enek sing nata wah ngono golek penak uripe lek ngono semeleh terus ya ya yo nduk Ken aku njaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa mergo nek wanci goro-goro kuwi intinya inti sejatine penonton wayang ya sing jek lenggah ana ing wanci goro-goro. Nah, kalau mau wenehi tembang sing klasik apa? Jineman ya gelem. Apa kira-kira nduk, Ken? Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh, langgam, siap. Bawani mboten? Oh iya no dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Mitra Asmara, Pak. wah, Nyidra Asmara. Weh, saged niku. Saged, Pak. Weh, Insyaallah. insyaallah. Lah kemengke enek sing WA aku ki Ken. Sinten? Iki lho tak wacane ya. Aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang Tunanetra. Iso WA aku to matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi heeh ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene lek iso njajal bawa nono kok nembang si Niken coba. Oh alah, tek gayam. Duh. Oh, stop. Wes. Wis gede dicupuk dhewe mikir. Gila-gilo ya denden sawah. Anu kan, wis gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Nah. Wis Mas ning kono wae. Sabar ya, tenggoku kopong. Cik enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono ya. Nggih, Pak, injing, Pak. Juga nginjing. Lilir itu apa? Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih, bentene namung wis tunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae tilem. Oh iya. Wis, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku kadi kula. Heeh. Ya. Lho, penggemar wayang Nganjuk jek komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya jek lenggah. Oh alah Mas. Mar tak gawakne kaos kemuso lali aku. Oh alah Pak Tukul. Ah iya. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dhumateng Bapak Haji Lukman. Heeh. Ingkang sampun nimbali kanca-kanca dija laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak. Nah iya. Amin. Bintang tamu niki niki Mbak Niken niki. Amin. Wong ngene mboten niki dan terus. Aduh. Gayamu. Ya. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing ngono Nggih, iki. Mbak Tia Murti sembah nuwun. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula.
Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang arep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten. Cangkeme amin. Loro kocok. Ya. Petik seri angling Dharma. Luar biasa loh Ken weekend. Iki kan catetane jujur aku. Ndak anu. Catetane ning ngarep kene tipine. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak karo bocah. Alah apa Lah gedene lek ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Jengke kacamata ireng ya ini iki. malah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jumurayu Ken, kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. Nggih lho, Pak. Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok iki rong tau krungu. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang ya ta? Heeh. Lho nanang delokon, dhek mripat duwe. Ning ora iso nggih nyawang, mergo picek. Lho niku. PC audio nggih iki. PC audio apa? Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. Sampeyan dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus. Suarane sampeyan yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku akan dibelahaken kan aku ndak aneh-aneh. Lambemu. Wis ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong Lah wedok-wedok. iya. Aku lek kon godho dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek. Niatanmu. Alirane listrik dipateni. Wani gonjak garwane sang moho wiku Nanong anengge sang Nagaraja sesilih nyinaga kini iki pengumuman kagem penggemare Mbak Niken apa? Beijing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to Mas. Ya. Kowe kok ngerti jadwal ini kan sing ngandani sapa? Kula tingali teng Google Map. Apa hubungannya karo Google Map ki lho? Ora aku delok ning postingan kan. Nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton. Makasih Mas. Enten Nanang. suantene to. Nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya. Digarap Sajake wong ayu ya. ya, digarap ya nek Nggih, ngono. siap. Nek lagune iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk Niken nalika jek cilik dhisik. leres. Iki diaransemen, tegese iringane digarap. Nganggo gamelan Bali. Nah, coba. Monggo Ah. kan. Yes, gen ditembangne karo nduk Niken yo nang. Nggih, siap. Ah, Aman istirahat dulu ya. istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah niku demen kula siap. Retno Cungpe ket mangkat mau wis ngrasani aku ngobengi arep duet karo Nanang. Nggih kula krasa teng ati kula krasa. Saestu Pak, saestu. Saestu niku Pak.
Siap Pak. Lunggose ya Lin. Siap. Nah, yuk coba Nyidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados. Dangdut, Dok.
Kan. Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Merga nggon limbukan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora kleru. Nggih. Mriko Ibu Waka kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP jaturi tindak panggung gandeng mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke mbok menawa beliau tasih kepareng pungon lelenggan jaturi tindak panggung yo Nduk. Iya Pak. Ibu Indrawati SPD mbok menawa tasih lenggah menggo jaturi tindak panggung. Ngono ya, Truk. Ya, Mau masalah ya Pak Kepala Sekolah sike sing kon tindak panggung. ya. Monggo Ibu tasih lenggah napa mboten menawi tasih katuran tindak panggung si lenggah ora? Si wonten mboten? Tasih enten mboten apa? Mboten enten anune Pak. Oh, pun. Berarti pun sare napa pun istirahat nggih. Enten. Enten mboten? Ada. Ada. Oh, wonten monggo. Monggo Ibu. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu tindak mriki Bu. Ya. Yo, karo men ora vakum dikethoprakne para kanca. Yo, turuk. Monggo Ibu Indrawati. Nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula aturi tindak amargi kula wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih Bu. Nggih. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Dereng. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu guru iki lho. Nggih, sedang enjing Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat Bu. Oh, remen sangat. Nggih mergi ditanggap nggih Oh, makane nggih. remen. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih saged. Saged, nggih? Saged. Nggih, pokok satu hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten Bu. Saged dicicil. Nggih, nggih. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih. Niki mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oh, nggih. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung. Heeh. Bibar niki mengke dicicil malih. Oh, Tahun ngoten. ngajeng. Oh, nggih gampang Bu nggih. Ngoten. Leres. Dados wiwit dinten niki dipun cicil isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000 niku mben dina. Mengke ditransferke teng niku. Nggih. Mengke tahun ngarep nek mboten Nomor sambayar. rekening nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk awan sore. Isuk awan sore ya pas hari hai lho Pak Mas. Sore ya terus dino ngono kuwi. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten lho Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil ke saiki. Nggih. Weh ya plekoto no kuwi. Ilang no muspro. Iya. Bu gampang mengke Bu gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24 tanggal Nggih, itu. nggih. Oke.
Rencana tahun depan badhe nanggap nopo, Bu? Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil pangga oke. Oh, nggih aman-aman mayang kan Aman. saged dicicil boleh. Oh, Dicil ngoten. laras nggih saged mboten, Pak? Apa? Dicil laras dicil saged mboten? Ya iso kepepete ya iso. Heeh. Monggo, Bu, badhe ngaturaken napa? Lagu napa Bu? Bu Indra. Nggih. Napa? Kula niku jene mboten mau kok suara emas lah kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ingkang bakal menika partisipasi Bu. Partisipasi. Nggih, panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kathah jenengan nggih sing nyanyi. Oh, nggih napa? Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih, nggih, Pun, nggih manut. Nggih. Lah iya. Nek Wis lunas ya kok ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Ya. Ah, ben ora ngentat-ngentut kowe ya ya. Heeh. Lagune apa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas, Mas Agus. Kok Agus to, Coro. Wis Agus ae. Yo, lamunan. Mas Andi. Padha aneh kok ya. Iya. Kurang dhuwur kok e. Pun dhuwur-dhuwur mboten saged mengki. Mboten niku nadane Mas Andi. Andi. Oh. Andi ora Agus. Sing japa lihat jeneng ngarepe ayo terus. Ya. Wong ngoten. Nggih. Ah, Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya go kula nggih enten kok sing jenenge Ahmad. Wong ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Tenda samudra pasang. Maka Bu. Tanpa wanganan. Tresna gumring sliramu sayang. Ya. Niku suara emas niku. Mila. Nggih. Oh, Saya suara jenengan. Mangke kula nyindan kados jenengan SMK PGRI 1 Nganjuk pripun? Ampun, namun ditinggal. Ya, musikipun. Pak ya. Sewantenipun sae Bu Indrawati. Saya saking pundi? Saestu kali musik nggih pas ngoten kok tempone nggih pas. Mergi Mbak Niken niku. Sing ngerai pas kan Mbak Niken. Makasih Bu. Nggih, Semoga sehat sami-sami. selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa siswi. Untuk anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk, terima kasih. Kemarin juga sudah mempersembahkan jadi perangkatan Bapak. Oh gitu. Iya, Perangkatan. kita 2529. Nggih, nggih. Kalau jadikan satu di sini pasti Enggak muat. gelut. Oh, Nggak gelut. muat iya, tapi gelut, Gelut. pasti. Maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyu musik Heeh. untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria Jadi setiap angkatan itu nanggap sendiri-sendiri. Bu? nanggap sendiri-sendiri. Wah, luar biasa, luar biasa. Iya. Kok saged mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu toh, Bu? Ya karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu Guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pinter. Nggih, nggih. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah Bapak. Betul, betul. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Yang Maka pertama dari- itu karakternya ya. Iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu Guru banyak menasihati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu Guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu Guru. Betul, betul. Nggih. Nah, luar biasa, luar Nggih. biasa. Disiplin Karya- bagi kami nomor Nggih. 1 Bapak. Disiplin nomor 1. Iya. Nggih, ah. Pasti selalu akan terkenang oleh para siswa-siswi di sini apa yang menjadi
himbauan dan dawuh-dawuh dari Bapak Ibu guru. Walaupun tidak sekarang tapi untuk besok dan kelak. Gitu. Ya, kami yakin Bapak. Nggih. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti walaupun kita itu sekolah swasta Bapak. Betul. Ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Ya. Beliau punya bakat-bakat yang luar biasa. Betul. Berarti hebatnya anak-anak alumni sini itu karena didikan Bapak Ibu guru yang ada di sini. Betul. Itu kalau pewayangan sebagai kawah condro di muka Bu. Menggodok para generasi-generasi yang akan diandalkan di masa depan. Mula tepuk tangan lagi untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Luar biasa. Sampun nggih Bapak. Sampun nggih. Mboten sah nyawer pun diwakili kalian Pak Kepala Sekolah kalau nggih. Niki pun disiapke. Napa nggih? Repot-repot ngoten. Nggih, manuwun. Ya. Nggih, Bu, nggih. Ya. Ayo men disusul karo Mayang karo Okvalica. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah iki. Nah. Ya cah telu. Mumpung enek Mas Gugu. Gugu. Heeh. Ya. Iki saka Mas Ruki sing ana melandangan Pace. Iki mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Nggih. Yang kepengker tahun kepengker nimbali dumateng kula sak kanca. Nggih, sembah nuwun. Nah. Ya, Cak. Nangis sajroning atiku. Nalika wedok sing ana TikTok lan YouTube. Rahma, Birgita, Nui, Nafisa, Puspita dan lain-lain.
Olen. Terima kasih. Mas Tarno, Tania Jaya. Sabitri Putra.
cacake do ora ngeman kupinge dhewe-dhewe. Kuping tuwek lek krungu kaya ngene wak pang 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 pang. Rodok dilirine Mas, sound sisteme kebanteran iki wis. Nang kuping iso pang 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 pang. Mulai kurang banter nesu. Iya. Bareng gabung karo Sonjo Dipati terus gensete digawe dhewe-dhewe tur gensete loro sonku nek ngedap-edap iki kode tahun depan kudu duwe genset dhewe. Wah ngono. Ah, genset 10.000-an. Lah iya. Lah pancen ampe lan orane mbok penabuhe apike kaya ngopo, kompake kaya ngopo. Nek ning sound sisteme ora muni, heleh nganti sengkleh tangane ora apik. Lho ya. Tadi kerja sama ya, Gong. Heeh. Weh, luar biasa. Yuk. Wanda. Ya. Ini kan gen leren sik sak lagu. Heeh. Gen duet karo Nanang tak pilihne Jingjik Perawan. Sing isih bocah sing ora duwe uni. Sindanku ki sing paling meneng dhewe kok Wanda rumah saku. Paling meneng dhewe siji Wanda, ngisor sithik Burini. Jadi nah. Sindan kok rumah saku bocah kok ora duwe swara. Wanda kuwi terus ya. Ora duwe swara kon menang. Ayo. Wan. Wanda, ayo Nanang arep duet apa le? Ah. Ayo, mak pilihne mesti bener. Mengko aku wis apal karo Paranggono Dwija Laras Indonesia iki sing baku ya iki pitu iki sing selalu mengorbankan apapun untuk Dwija Laras Indonesia. Wayahe latihan ya ora mangkat. Mangkat terus, mangkat do ando semangat kok. Heeh. Sing paling meneng dhewe ya iki ya. Glenas-glenas ngurmesa mesem. Wan. Nggih, Pak. Lho eneng lak nggih, Pak, mboten, Pak. Iya, Pak. Ya tenang. Leres. Lek miturut pengamatanmu piye? Sindene Pak Kangko ki sing paling meneng dhewe sapa? Nggih niki. Iya. Saestu, Pak. Sampeyan empero. Ya lihat auranya. Tapi yo ketok lho. Aura Niku barang. saestu, Pak. Litu-litune nek kados mayang, Mbak Retno Jompes, do begasaan ngono. Nah, tapi nek niki wo nyacat kualat. Isih suci ya nang lek kuwi. Saestu niku asli niku. Suci ki apa suci ki? Susune sak panci. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Tak tua pok wingo perot. Suci ki tegese bersih ngono lho. Nggih, saestu, Pak. Kula jenenge ngendikan ngoten ning kebrojolan. Lah iya, suci ki bersih. Bene, aku nek wis kadung. Ya, Wanda ya ngene to ya. Wis tak go mulih ya. Arep gak pake. Apa mbok mulai? Wis sembuh wis sak karepku kok. Ya aku watah. Apa iso? Ya coba lagune duet apa nang? Pun. Sing Wanda iso, sing Wanda iso. Wonten pamundutan apa mboten? Mboten pun telas pamenuti karek menikmati. Katresnan sejati nggih Mas Nanang. Rung duwe catetane kok sampean nuntun aku malah wah aja to. Mau jari sama maca. Iki kan nenek tipine. Lah wong mripate rada ngriyi, Pak. Ayo, apa sing apal, Pan? Ki Wanda aku tak nyoba sing ora tau tak onekke, Dik. Apa? Napa niku? Kawin kontrak nih, Dik. Lah, ya Wanda ya ora apal, ora tau dikawin anu. Mboten. Urung tau kawin. Pak. Maksudnya urung tau rabi ngono lho. Lah nggih, Tau ini kan rabi. namung lagu, Pak. Namung lagu. Aja. Aja gawe kawin kontrak. Ora mentolo aku nek. Nah, siap. Yo, apa liyane? Nggih, Mbak Wanda nyuwune niku. Kubuse nelongso Mbak Wanda. Wah. Wis sajake kok pendalami to, Ndak. Aku yang siap menggantikanmu. Oh iya. Ayo, Monggo. apa kowe mau? Pupus sing melongso? Coba satu nada Mas Doro rada dhuwur sithik ngene ndak apa-apa. Aku nek arep olahraga. Tak ndamel ral.
Beh. Yes. Boy. Ya. Sorokot kok. Ada guys suara kodok. Kujluk. Apa iki? Masuk Dik Wanda. Alah. Ora kuat. Kapejano nderek aku lek. Ora kuat karepmu, bongko karepmu. Ayo, Monggo. rumangsane ayo. Wah. Ayo, Cur. Katur SMK RI 1 Nganjuk. Selamat bertugas Bapak-bapak aparat, Bapak tentara. Ari basang rangken bintange angkasa kowe tiba gawe kelomar. Matur nuwun nang karo Wanda. Nggih. Ora kerasa jam 3 punjul ya, Truk. Iya,